wayah wengi grayang grahayang lah orang ngomong nawang nyawana ya sak oberek lah nah pokoknya bengi orang ober ya sak oberek Rakuwawa rasa jroning ngati peteng dedet tanpa lampu anane amung gonang tanpa lawang tanpa lawang aling-aling amung sarung kayak kata inyong kaki kadul ora ketang diling-lingi sarung ya bisa baik manuk sriti padha nyawang nganti besok tetep eling nah semaga niki tembangipun wonten Uma Suwung mengko kendange di oke kerja bareng ya Dut Kapan sampean? Sehat, alhamdulillah.
Ki mantene didongakna sing apik ya Nit. Kowe ya enggal nusul maring pelaminan kaya iki besok. Lah ya sekolah kan iki penang. Peyan gegetelatiku jadi provokator anggaran wong lagi usaha. Epean geget latiku